Pas ngaso pliket hooh, iya. Pak Kundi, jarine Pak Kundi iki yo pengen lakai karo Sainem. Ndelok bodi ndelok susu ndelok bokong iki mesti mau daerah Bojonegorem. Lek ra ngono pokoke daerah nang Bojo ngono ki nang Bojonegorem ya. Kuwi. Jarine wis ora kuat pengen lakai. Dilakeni aku. Ya kene Pak Gundi, nyebut Pak, nyebut anak bojomu. Anak bojomu nyebut. Ya Allah Pak Gundi, Pak Gundi. Enek nek sing komen enak panas-panas pliket Hongkong negarane panas. Ya lek posisimu negara nang Indonesia gak popo adem, enek udan, enek angin, enek sembarange. Nang Hongkong ki panas. Hawane lek disenggol kudu ngrawuk rai. Ngerti ora? Lah kok ora kuat delok bodi aku ora maido Pak Gundi, tapi mbok yo elingo. Sampeyan iki paling yo di bojo palingo lho yo. Wong aku yo ora kenal Pak Gundi. Aku yo ora ngerti Pak Gundi asale endi, Tapi Pak Gundi iki antusias mesti ngomeni konten-kontenku, video-videoku sing pengen cerut lah, pengen serit lah, pengen sing iku ondol-ondole jengat lah. Aku iki Pak Gundi iki salah satu deterjen sing paling unik dan lucu ya toh. Lucu banget sampai aku tak pengen ngemut kuping. Iki lek iki jatuhe ora edukasi iclik iki malian. Edukasi iki malah nggih guyonan, tapi ya ora apa-apa. Enak guyonan, zaman now enak guyonan daripada mikiri kasus ini kita Mizani mumet, Hotman Paris karo Rasman tukaran ya toh sing korupsi alah ndas ki jeblok. Adewe wong cilik iki ora mampu mikir sing dhuwur-dhuwur, mikir duit triliun-triliunan ora mampu wong jenenge aku 10 juta. Duit 10 juta iki urung tau rupane. Nyekel tek nang tangan ki rupane duit 10 juta iki urung tau. Urung tau roh aku. Tapi lek dalam bukti ongko kowe ndek duit 1 juta, kowe ndek duit 80 juta. Tahu, tapi mek ongko nang ATM, nang buku rekening ngono kuwi tau ero. Tapi saiki wis ora enek.